iki sambel. Sambel apa, Bu iki? Sambal brambang asem. Oh, brambang asem. Bumbune napa? Bumbune apa ae? Brambang, uyah, gula abang, asem. Lombok. Lombok abang, lombok gede, lombok cilik. Lombok uyah iku. Gula. Iya, gula abang. Oh, gula abang. Ini, guys. Ini, Lur. Iki sambel brambang asem. Iya, terasi. Oh, terasi. Tak piro terasine iki? Sak mene. Oh. Sak. Wis. Sak pucuke klingking, Lur. Nyambel brambang asem. Oh, ambek kulup. Kulupe nduk kono. Oh, kak kulup kuwi. Nduk meja. Bukan. Nduk erik. Bumbune mang brambang, asem, gula merah. Oh, gula abang, Lur. Lombok merah. Lombok besar, lombok rawit. Terus terasi, Lur. Nah, dolek sampai lembut, Lur. Lembut. Terus kok kulupe. Oh, kulup. Pangan ambek kulup, Lur. Mantap iki. Kulup kenikir. Oh, kenikir. Godhong telo. Kangkung. Kubis. Lho, mantap, Lur. Jos. Sambel iki enak, jos. Dikek micin iki. Micin, gak usah micin, enak pisan. Nah, ulek-ulek Lur sampai lembut ya. Nah, iki Lur, iki kulupe iki godhong kenikir. Godhong apa? Telo. Kangkung. Ubi rambat, sampai kangkung, sampai kol, kubis. Jos. Didulitno sambel brambang asem. Kemecer ya aku rek. Iki anune. Dipenyet. Digeprek iki. Jos wis. Nah, iki penampakane, Lur. Iwake pindang. Sambel brambang asem. Iki kulup-kulupane, Lur. Di 4 warna iki kulupane. Godhong kenikir, godhong telo, godhong kangkung, ambek kubis. Iki segone, Lur, nasi rada anget-anget titik segone. Wis ana 8 sendok ae. Dijajal, Lur. Mantap. Mang lali, Lur, lalapane kacang panjang. Oh, tugel-tugel. Lali lalapane. Iki mang kulupe. Kulup. Iki kacang panjang. Oh, jos ya. Lawu Ibu, apa lawu iki? Wis gak usah lawu. Lawu tempe. Nah, iki tempe. Nah, apa kok wedok? Cek kerung kecapane. Wetok. Mantap, Bos. Kacang panjang. Wis Lur ya, iku mang resepe. Resep sambel. Apa mang? Sambel apa, Bu? Brambang asem. Judule sambel brambang asem. Wis sekian. Mantap, Lur. Judule sambel brambang asem. Wis cukup sakmene. Muga-muga bermanfaat ya, Lur ya. Bekne sapa sing kepingin nyambel ya iku mang resepe, bumbu-bumbune wis tak kandhani iku mang. Semoga bermanfaat. Sukses selalu, Lur. Assalamualaikum.